Pamintaku ajar yo karo aku soalé. Pak Hajat. Piye? Kok ajeng dilajeng napa jenengan? Diwakil mriki. Nggih, awis sih, Pak. Nek diwakil awis. Sekali-kali karo sing ngajat ngono ya. Nah, iki niki napa lagune, Mas? Nggih, monggo manut wong iki ukur sing penting bawa kok. Oh, kucing garong. Heh? Kucing garong. Matur Pak Sawal, Pak Diarjo, Pak Daryono. Oh, niki namung anu to. Namung uluk-uluk ngoten. Nggih, ming bawa, sing penting ngono bawa kok sing penting kok. Berarti anu kalih nek Pak Sawal, Bu Haji Yuli monggo Bu Haji. Sedaya komplit, nggih. Lagune napa Bu Haji Yuli? Aja mantuk-mantuk to. Napa lagune? Napa? Kayak nek biasane nek kae do ngumpul bareng kae apa meneh karo paguyuban relawan Bekasi. Oh nggih. 14.
iki nyandi sih? Kose wah aku ditimbali golek-golek buaji. toh. Oh, ditimbali buaji. Ini ada buaji baru juga yang nanti suka lagu. Oh, buaji baru. Anu toh mamaku toh. Pokoknya bolone Mbak Rini jare. Mamaku toh. Nggih, heeh. Aku ora dikenalke kok arep mboke kok. Lah engko ora rono kok ya. Heeh. Pripun? Disowani Rene wae. Kula mriku. Nggih. Aku isinan lho, Mas. Aku isinan. Sing duwe to tibake. Aku isinan. Tak tutupi timbangane kowe ngisini-sini aja. Bu aja monggo Bu aja. Melampau tapi sistem kok ngendi to Mas kok jembeng hur ngene iki. Pak No. Ya Allah Pak No. Aku padamu CJ Dewi karo BJ Audio. Oh ngoten. CJ Dewi iki jelas CJ Dewi dadi beda dhewe. Beda dhewe. Nek BJ Audio bejat. Jumbuh karo sing nunggu yo Mas. Nggih. Geler. Maksude oh iya nek Jan. Ngono terus mekrok. Kalimatil Mokianto berkahi widi lamdi ngomong tanasa nimbang panyo Ya ono Pak Desarjo barang iki. Pak Desarjo. Bagian kopi ngose tak uruse ya wis. Oh lagi nganu kopi. Pak Desarjo aku padamu Pak De. Iya ya wis lah. Iya wis Jan. Ayo. Lanjut ke tintekke. Melampau tapi
Ju Be. Dalem. Aku ki iso semangat, iso suaraku iso los ngene iki ora mergo sone. Lah ngopo? Mergo sing anu. Oh, sing demung ya. Anyar. Iki beda dhewe. Bayarane iki dibandingke pemain kabeh. Iki ngerti ra dhewe lho. Iki ngerti ra demung saiki iki. Piye? Ah demung iki nganggo bluetooth tok, Nduk. Ora ngono. Oh, kok dipencet iki ngene muni dhewe. Tak rungokne iki kok demunge ra muni to. Ning aku ra penak ngono lho Mas. Heeh, oh di bluetooth dadi yo melu. Lah iya, pinter. Lah iya kan. Pinter mblithuk. Modern kok. Cerah foto iso keblithuk lho. Ah tenan ya jan. Cerah foto lho keblithuk karo tukang saron. Tukang demung anyaran tapi kayak ngono kae yo. Kayak mengko yo nderek Mangayu Bagyo, kayak dadi ketua panitia juga. Iki mergo kancane dhewe ya Mas. Lah iki yo anggotane soalnya ketua Paguyuban Gunung Gandul Wonogiri, Mas Margi. Ya iki aja-aja iki dheweke ndemung ki ben gak kon maju Mas. Ah iki yo mumpung disarke cerah foto iki juragan bakso. Juragan bakso, gober, nasi goreng. Heeh, soalnya yo di-endorse aku ya. Aku yo di-endorse soalnya. Lah yo kandhane yo. Oh ngono. Wis karo adine lanang. Kita tidak berkanca oke. Nggih matur sembah nuwun. Nggih matur sembah nuwun Mbak Sri Agustin nggih. Menika wonten pamundutan saking Ibu Hajah sampinge Pak Sawal aku lali asmane. Menika mangke ngersakaken nyanyi bareng karo Mbak Rini. Monggo salajengipun pun aturaken langsung sekalian kalian Diah Ayu Rini. Iki spesial lho nyuwune karo Mbak Rini lho. Wajan iki yo nek buaja. Duh wong ayu peput janeng ati kaya ngene wong nandang asmara apa tengah waktu dewe duh dewa Jawa teko welah sombreng wak besok kapan katekan cecer lan wong ayu umpama sira nah kodho tanpa prau sasatara tempe petri jam sari mahara
masalah. Keringetan. Bundane Bimana ras kula keringetan. Ayo, ndi mike Mas ayo. Mike iki lho, mike kuwi. Umpama sliramu sekar melati Iya diajeng. Aja adoh-adoh sing kon sliraku. Aku gemeter. Aku ora tau. Bojoku wis mulih iki mayoan iki. Janji prasetya hati tansah kumanteleng netra rinoso rasa rasaning griya Ora
anu pasti njaluk loro e. Tenan to. Metune siji mlebune engko njaluk loro. Nalikan Sun. Mas, setunggal lagi jarene.